Tabrak-tabrak masuk, rapper kampung tabrak masuk. Meski jauh jarak pandang, coba sensitif. Nah, ini parah nih. Rasa mbok angen wong sing biyen larani timbang ngepoti ning nyatane mung diapusi jajalan aku wong sing nampa anane iki kemati ngangeni ra mungkin marani. Siji sing tak temoni kena jelas ning depanku, wayungmu gawe aku sarwa salah tingkah ning depanmu. Wiwitan dong ingati lintang-lintang ngeceli komriciki banyu milih koyo ton jelas kerasa senengku. Rasa mbok angen wong sing biyen larani timbang ngepoti ning nyatane mung diapusi jajalan aku wong sing nampa anane iki kemati ngangeni. Jangan lupa subscribe, like, and comment.